milen wonten ing tlatah Bendungan. Ananging Pendopo Nata Kusuma tasih tetah mila wonten tembang wau dalem lebet gandruk kiwa lan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kula panjenengan sedaya. Saderengipun kula sakonco nyuwun pangapunten, nyuwun izin samenika Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan boten saged rawuh ing wekdal menika amargi wonten jejibahan sanes. Salajengipun badhe kula waosaken atur pangandikanipun saking panjenenganipun Bapak Kepala Dinas. Sambutan macapat putaran kaping 8 wanci dinten Rabu tanggal 10 September 2000 selangkung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Salam budaya, lestari budayaku. Ingkang kula hormati Kepala Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga Panewu Galur, ingkang kula hormati Bapak Kapolsek Galur, ingkang kula hormati Dan Ramil Galur, ingkang kula hormati Ketua Forum Macapat lan Karawitan, ingkang kula hormati Bapak Lurah Nomporejo, Bapak Ibu sedaya, saderengipun monggo kita ngaturaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwas ingkang sampun paring mapinten-minten nikmat. Satemah ing siang menika kula lan panjenengan saged kempal hangrawi adicara macapat ayatan ingkang kaping 8 ing Kapanewon Galur Kabupaten Kulon Progo taun 2000 selangkung ingkang dipun wontenaken dumunung ing halaman Kalurahan Nomporejo Kapanewon Galur Kabupaten Kulon Progo kanthi sehat walafiat tepi ing sambikala. Kula ngaturaken sugeng rawuh, sugeng siang lan matur nuwun awit rawuhipun para sutresna budaya ingkang kersa ngrengengaken macapat siang menika. Macapat ingkang dipun laksanaken wonten siang punika inggih ayatan ingkang kaping 8 ing taun 2000 selangkung wonten Kabupaten Kulon Progo. Ing wekdal menika kula lan panjenengan ugi nembe ngraosaken kabagyan amargi peringatan Hari Jadi Undang-Undang Keistimewaan. Kanthi semangat dinten menika kabudayan kados macapat muga saged tansah dados pancerenipun jati diri masyarakat Kulon Progo. Lajeng kados sampun kaatur adicara punika ugi saged kalaksanan awit saking Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2012 babagan keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Ingkang maringi landesan hukum saha sumber dana kangge nglestantunaken budaya lan kabudayan ing tanah Mataram menika. Mila kalaksanipun acara macapat ing dinten punika boten namung minangka pamentasan seni nanging ugi minangka pepadang bilih keistimewaan Yogyakarta tansah dipun agem kangge ngluhuraken kabudayan lan nguataken identitas lokal Kulon Progo. Saderengipun nglampahi roncening adicara pentas macapat wonten ing siang menika, kula kedah ngaturaken. Nama program penyelenggaraan keistimewaan Yogyakarta. Nama kegiatan Sejarah Bahasa Sastra dan Permusiuman. Subkegiatan Pembinaan Pengembangan Bahasa dan Sastra. Tolak ukur macapat. Sumber dana keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta tahun anggaran 2025. Wondene ancasing kegiatan menika kanthi pangajab dipun laksanaken trep kalian ketentuan perundang-undangan yakni Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 tentang pemajuan kebudayaan dan Peraturan Daerah Istimewa Yogyakarta Nomor 3 Tahun 2017 tentang pemeliharaan dan pengembangan kebudayaan. Pemajuan kebudayaan merupakan upaya meningkatkan ketahanan budaya dan kontribusi budaya Indonesia di tengah peradaban dunia melalui perlindungan, pengembangan, pemanfaatan, dan pembinaan terhadap 10 objek kebudayaan yang meliputi tradisi lisan, adat istiadat, manuskrip, ritus, pengetahuan tradisional, teknologi tradisional, seni, bahasa, permainan rakyat,
olahraga tradisional. Wontene macapat menika salah satunggaling perangan saking objek kabudayan awujud basa. Para rawuh ingkang kula hormati, kangge ngupayaken regenerasi ingkang saged nglestantunaken macapat, pentas macapat wonten siang menika saperangan kageng panyekaripun inggih menika para putra-putri sekolah dasar ingkang nggadhahi status sekolah berbasis budaya wonten wewengkon Kapanewon Galur. Kula nggadhahi pangajap para putra siswa sekolah dasar saged nyekaraken sekar macapat kanthi sae, leres lan saged ngaturaken werdining ingkang kawrat wonten sekar macapat trep kaliyan wiramaning sekar lan saged mangertosi lan ngamalaken werdining pitutur ingkang dipun wulangaken sekar macapat. Para rawuh ingkang kawula hormati, kula nyuwun pangapunten ing mbok bilih adicara ing siang menika kathah kekirangan lan kirang sampurna. Kula ugi ngaturaken atur panuwun dhateng sedaya pihak ingkang sampun paring panyengkuyung lan pambiyantunipun saengga macapat wonten ing siang menika saged kalaksanan kanthi sae. Kula cekapaken semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Salam warahmatullahi budaya, wabarakatuh. lestari budayaku. Nggih mengaten wonten kirang langkungipun kula pinangka sesulih saking Bapak Kepala Dinas Kundo Kabudayan Kabupaten Purworejo nyuwun agunging pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagyo harjo ingkang angka kalih badhe dipun slirani saking Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Kulon Progo ingkang badhe dipun slirani panjenenganipun Bapak Eko Suratman. Monggo Bapak kula sumanggaaken. Matur nuwun. Derek pangapunten wekdal. Matur nuwun panjenengan wekdal dumateng kula. Dumateng pangarsa saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo ingkang wonten wekdal sonten punika panjenenganipun Ibu Purlita, Kepala Bidang Bahasa, Sastra dan Sejarah dan Permusiman. Wah, dawa sanget, Bu. Ingkang kula hormati saking pangarsa Kapanewon Galur ingkang sampun pangrawuh Pak Giarto, Bu Weni kados dene kula wau. Kang kula hormati saking Koramil Galur ingkang kula hormati ugi saking Bapak Lurah Kalurahan Nomporejo, Bapak Ibu Pengawas, Ibu Pengawas saking lingkup Jikpora, Bu Pengawas saking Kementerian Agama ingkang sugih sampun kepareng lenggah, Bapak Ibu keluarga ageng K3S Kapanewon Galur ingkang sejauh sageng saged rawuh, Bapak Ibu kanca-kanca seniman ugi sageng sonten yang sampun kepareng nyarengi adicara wonten ing wekdal siang menika, ugi sedaya warga masyarakat ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing pelataran Kalurahan Nomporejo. Nyuwun sewu saderengipun kula ngajengaken matur nyuwunaken pamit saipun Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Kulon Progo penyebut Bapak Dr. Andes Nur Wahyudi mboten saged nyendikani serat ulem ingkang sampun pun aturaken awit wekdal menika panjenenganipun nembe wonten jejibaan wonten Jogja nggih gayut kalian penataan guru. Terus tasih wonten acara wonten Jogja kalian Bapak Kepala Bidang Pembinaan Guru dan Tenaga Pendidikan. Ing satemah kala wau paring dawuh dumateng kula supados kula silaturahmi nggih minangkani napa ingkang dados serat ulem saking pangarsa saking Dinas Kebudayaan wonten adicara gelar macapat wonten wekdal sonten punika. Boten kathah ingkang badhe kula aturaken nggih nderek aturaken titipan saking Kepala Dinas Jikpora Kabupaten Kulon Progo. Awit estunipun ingkang pun antu-antu mboten le pangandikan mestinipun nggih. Ingkang pun antu-antu mangke menika kiprahipun lari anggenipun macapat.
Namung wonten sawetawis pesen saking Pak Kepala Dinas Dikpora Kabupaten Kulon Progo ingkang angka setunggal ngaturaken agunging matur nuwun dumateng Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Kulon Progo. Ing dinia wonten ing salah setunggalipun kegiatan gelar mocopat menika tasih kepareng ngajak warga kula mliginipun sekolah-sekolah berbasis budaya ingkang tataran SD. Estunipun wonten sawetawis saking SMP namung dereng kathah. Alhamdulillah mbok bilih menika badhe nuwuhaken raos mongkok menggeng Bapak Ibu kepala sekolah ingkang sampun pun tetepaken dados sekolah berbasis budaya. Tegese wonten telonjongi wahno dinaik status sekolah berbasis budaya ning yo ora tau ditampilke. Kepara saking Dinas Dikpora piyambak sinaosa kuwawi ngedalaken SK sekolah berbasis budaya. Ning mboten sembodong kragati. Memfasilitasi, memberi ruang, memberi panggung yo sekolah berbasis budaya pentas. Lah menika nek cara ora sembodo. Allah dinilai ngetokke SK ning ra nyembadani. Namun alhamdulillah saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan tahun menika tasih paring sawetawis fasilitas satemah kanca-kanca saking sekolah tataran SD saged ngetingalaken keprigelanipun gayut kalian mocopat. Ingkang salajengipun mugi-mugi kemawon mangke lare-lare ingkang siang menika mangke badhe pun pentasaken. Mugi-mugi mboten namung mergo lesinau ki mergo arep dipatentaske nang ngarep kelurahan. Namung mangke saklajengipun tetep pun gegulang sinaosa awrat menggahipun Bapak Ibu ingkang tataran SD. Bapak Ibu guru, Bapak Ibu kepala sekolah menika mbok beli malah janipun aku ki yo bingung maca pati piye ngaten nggih. Nggih, kala wingi menika wonten ingkang ngendikaken ngaten. Latihan pripun, Bu? Ning melatih putra-putrane dengan persiapan mocopat. Kula setelke YouTube. Nggih, mugi-mugi manggados pamecut, lan lari-lari mengki saged matur ngaturaken mocopat kanthi sae mliginipun mugi pamecut kula panjenengan sedaya ingkang sepuh-sepuh mangke ugi tresnani dhateng budaya. Nggih, ing salajengipun bilih ing wekdal-wekdal ingkang badhe dhateng mugi-mugi tasih wonten malih fasilitasi saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan kagem brayat kula sekolah-sekolah SD, SMP, PAUD, TK ingkang wonten gayutanipun kalian seni budaya. Napa malih mangke kalurahan, lho sawetawis kelurahan menika ya jane ngoten dana desa Pak Lurah nggih. Ning nek diragati saka Dinas Kebudayaan luwih alhamdulillah ngoten nggih Pak nggih. Nggih. Nggih, mbok bilih ngeten, ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten kekalipun pangapunten wekdal kula konduraken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Pambagio harjo ingkang angka 3 inggih punika saking Panewu Kapanewon Galur ingkang sakmenika badhe dipun slirani panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Nomporejo. Monggo Bapak kula sumanggaaken. Dan pangarsanipun Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Kulon Progo utawi ingkang mewakili wonten ngarsanipun Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Kulon Progo utawi ingkang mewakili Bapak Ibu Kepala Sekolah Sekapanewon Galur ingkang saktuhu kawula hormati, Bapak ngapunten malah Pak Newu kliwatan nggih. Ngarsanipun Pak Newu utawi ingkang mewakili ingkang saktuhu kawula hormati, Bapak saking Koramil atau Indan Ramil utawi ingkang mewakili ingkang saktuhu kawula hormati, lan Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang boten saged kawula piji menggah asma dalah kalengganipun setunggal sedaya ingkang kawula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur saestu kita unjukaken dhateng sampun Allah Subhanahu wa taala dene wonten ing kesempatan siang sonten menika kita tasih kaparingan kanikmatan kawilujengan ing sak temah kula lan panjenengan sedaya saged nyawiji
wonten ing halaman Kalurahan Nompurjo meniki kanthi manggih wilujeng boten wonten alang setunggal pun. Salajengipun shalawat sarta salam tansah katur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sapaatipun antos dumugi yaumul akhir. Amin ya. Bapak Ibu ingkang kula hormati ing sepisan saestu kawula nderek remen, nderek bingah pilih wonten ing kesempatan sonten utawi siang sonten menika wonten ing halaman Kalurahan Nompurjo dipun wonteni inggih menika sawetawis kegiatan seni utanipun maca patan saking lare-lare SD sekapanipun kalur. Mila saking menika saestu kula apresiasi ingkang satinggi-tinggipun dhateng sedaya ingkang sampun terlibat wonten ing kegiatan menika. Ingkang salajengipun saestu senajan sawetawis randat kula ugi ngaturaken pambagyawarja wilujeng rawuh. Rahmat mugi berkah saking asmanipun Gusti Allah tansah kajiwa kasahira dhateng panjenengan sedaya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, saestu sepisan malih ngaturaken gunging matur nuwun ugi dhateng Bapak Ibu khususipun dhateng Dinas Kebudayaan Kabupaten Kulon Progo nggih ingkang sampun paring dana ingkang boten sekedhik cacahipun mesinipun ya kagem nika nggih kegiatan-kegiatan wonten ing siang sonten menika. Pramila saking menika saestu kula awit pemerintah Kalurahan Nompurjo ugi ngaturaken agunging matur nuwun. Kanyata menika dados sumarak sangat rame sangat boten kados biasanipun amargi wonten kegiatan ingkang sangat sae menika. Mugi samangke kegiatan-kegiatan kados menika samangke saged lestantun ngrembaka kagem nggih lare-lare generasi ingkang badhe dateng. Mugi-mugi samangke dados generasi ingkang nggih sae anggenipun sami nggula wenthah nglestarekaken kabudayan wonten ing wilayah negeri kita khususipun wonten ing tlatah Kalurahan Nompurjo umumipun dhateng sedaya masyarakat ing Kulon Progo. Mekaten ingkang dados atur kula pasanalih mugi-mugi samangke kegiatan wonten ing siang sonten menika tansah lumampah kanthi lancar boten wonten angsuran. Semanten lan mekaten ingkang dados atur kula pinanggih lepat saestu kula nyuwun agunging pangapunten sono kita pungkasi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakan nipun anggelar budaya Jawi yeku seni maca patan ing rikalenggahan neki bina rong ngeling gongso
sutresna budaya. Sugeng pepanggihan wonten ing siang menika sampun samekta ing ngarsa panjenengan kalian paguyuban Mojopat kinanthi laras Kapanewon Galur ingkang dipun fasilitatori dening Ibu Rosmiati SPD saking SD Negeri 2 Pandoan. Giaran wonten ing siang punika mapan ing Kalurahan Nomporjo ingkang dipun adani saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo lumantar dana keistimewaan Yogyakarta Warsa Kalehawu Selangkong. Paguyuban menika dumados saking putra-putri Sekolah Dasar Berbasis Budaya Kapanewon Galur, Ibu Pengawas dalasan Ibu-ibu guru SD Kapanewon Galur. Para pamirsa, sugeng hamirsani. Matur nuwun. Monggo giaran Mojopat kita lajengaken. Sakmangke wonten tigang tembang ingkang badhe dipun sekaraken dening paguyuban kinanthi laras menika. Tembang ingkang angka sepisan inggih punika tembang Mojopat Durma Damar Murup laras Slendro Padet Manyura ingkang badhe dipun sekaraken dening anak-anak kula Kindi, Elshanum, Ufaira, Kenzi lan ibu kula Ibu Arum Listiawati. Ananging saderengipun kula suwun pitepakanipun rumiyin kanthi nyebataken nami kalian asal sekolahipun. Diwiwiti saking anak kula Kindi, monggo Mas Kindi. Derek nepangaken nami kula Kindi Aljinan. Kula saking SD Muhammadiyah Sepaten. Badhe ngaturaken tembang Durma Damar Murup laras Slendro Padet Manyura. Ing kisi ing
Matur nuwun Mas Kindi ingkang sampun nyekaraken tembang mocopat kanthi sae ingkang saklajengipun inggih menika anak kula Elsyanum. Monggo Elsyanum saged nepangaken nami kalian asal sekolahipun. Derek nepangaken nami kula Elsyanum Kaira Salsabila saking SD Negeri Brosot. Badhe ngaturaken tembang Durma Damar Murub Laras Lendro Pathet Manyura. Kang dadi saka garinge gedhong rawa sawa ati linuwe paku alam lima sinebut ati kata sastra diktaya bupati loro wedono galor sokan sayekti. Sae sanget matur nuwun Elsyanum ingkang sampun nyekaraken tembang kanthi sae sanget. Saklajengipun inggih punika anak kula Ufaira. Monggo Ufaira saged pitepangan rumiyin kanthi nyebataken nami kalian asal sekolahipun. Derek nepangaken nami kula Ufaira Jihan Sakila saking SD Negeri Prembulan. Badhe ngaturaken Durma Damar Murub Laras Lendro Pathet Manyura. Ing pesanggrahan dalem nataku sumo pendopo tetan keri dalam lebet ana gandok tengen lan kiwa ompak papat kang nyelemei awujud sila saka gurumu wati Matur nuwun Mbak Ufaira ingkang sampun nyekaraken tembang kanthi sae. Saklajengipun badhe dipun sekaraken kalian anak kula Kenzi. Monggo Kenzi saged pitepangan rumiyin kanthi nyebataken nami kalian asal sekolahipun. Derek nepangaken nami kula Kenzi Putri Maharani saking SD Negeri Kranggan. Badhe ngaturaken Sekar Mocopat Durma Damar Murub Laras Lendro Pathet Manyura.
Tlatah urut sewu super kang sanyata gawe ramen pratani maneka tetanduran bisa tuwa anyang sami kumregut rikat anggenyo hama neni Matur nuwun Mbak Kenzi ingkang sampun nyekaraken tembang kanthi sae. Saklajengipun inggih menika tembang badhe dipun sekaraken dening panjenenganipun Ibu Arum Listiawati SPDI. Ibu Arum Listiawati SPDI menika Kepala Sekolah saking SD Muhammadiyah Bedoyo Kapanewon Galur. Monggo Ibu Arum kula sumanggaaken. Inggih matur nuwun Ibu Revika. Datan kering pramuda makarya olah bosolan seni Nyuwun keplokipun Bapak Ibu para rawuh para lenggah awet pasugatan saking tim setunggal ingkang sampun nyekaraken tembang mocopat Durma Damar Murup Laras Slendro Padet Manyura. Sae sanget mugi-mugi saged nglestantunaken budaya mocopat wonten tlatah Kapanewon Galur punika. Ingkang salajengipun tembang mocopat badhe dipun wedharaken dening panjenenganipun Bapak Agung Prajoko. Monggo Bapak Agung kula sumanggaaken. Matur nuwun. Sutresna budaya sawetawis kula panjenengan sedaya nembe iki mawon ningali
gladi so kridanipun putra-putra ingkang sawau wonten gangsal tembang ingkang sampun kasekaraken. Inggih menika Durma Damar Murup larasipun Slendro Pathet Manyura. Wonten saklebeting tembang sawau nyariosaken hadeging Kadipaten Karangkemuning. Wontenipun Siti Palungguh utawi Tanah Hak Pakai Pangeran Nata Kusuma ing gisiing Kalipraga ingkang pun wastani Pasir Urut Sewu. Awit iguhipun Sentana Dalem Pakualam gangsal inggih menika Eyang Kawirejo. Bilih Palungguh menika dipun sawijekaken dados Kadipaten Karangkemuning. Tlatah Pasir Urut Sewu menika awujud rawa-rawa lan kedung. Nanging awit saking kaprigelanipun para kadang tani hanggenya tansah hanggula wendah satemah saged mujudaken gelaring pasabinan ingkang sanyata subur lan makmur, bebasan ingkang tinancepaken bisa tuwuh ijo royo-royo, mahanani murah sandang kelawan buga ingkang sinebat Loh Jinawi. Awit kawigatosanipun Kanjeng Pakualam gangsal mratelakaken Kadipaten Karangkemuning sinebat Adikarta lan panjenenganipun Kyai Sastra Digdaya pinangka ingkang jumeneng bupati. Kadipaten Adikarta kedadosan saking kalih kawedanan. Inggih menika Galur lan Sogan. Dene minangka Kitha Gari utawi ibu kota rumiyin nika saking Brosot dipun ingset mengilen wonten ing tlatah Bendungan. Ananging Pendhapa Nata Kusuma tasih petah mila wonten tembang wau dalem lebet gandhuk kiwa lan tengen ingkang sinangga saka guru cacah sekawan lan kaslemekan ompak awujud sela wonten ing pesanggrahan Brosot nalika semanten. Nanging sakmenika kantun petilasanipun wonten ing sakler peken Brosot wonten bangunan kantun awujud arupi tembok-tembok ingkang sampun lawas utawi ingkang sampun dangu sanget. Lumampahing waktu, lumampahing wekdal, tlatah Adikarta tansaya kawentar. Menika ingkang saestu nambahi greget para kawula anggenipun sami nindakaken pakaryan manut kaprigelanipun piyambak-piyambak. Menapa malih bab seni lan budaya sedaya tansah ngudi murih tetep ngrembaka lestari jumbuh kalian sesanti kuncaraning praja awit saka luhuring budaya. Sagung sutresna budaya mbok bilih megaten wedaring sekar ingkang sampun dipun sekaraken dening anak-anak kula sak wau. Matur nuwun, monggo kundur dhateng Mbak Pranatacara. Matur nuwun Bapak Agung Prajoko ingkang sampun medharaken Sekar Mojopat Durma Damar Murup Laras Slendro Pathet Manyura. Ingkang saklajengipun inggih punika tembang Mojopat Durma Damar Murup Laras Pelok
padet 6 ingkang badhe dipun selirani dening anak kula Citra, Naifa, Aska, Tafa kalian ibu kula Ibu Munfaatun MPD minangka pengawas SD saking Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Kulon Progo khususipun Kapanewon Galur. Ananging saderengipun supados sami tepang kula nyuwun anak-anak kula supados pitepangan rumiyin kanthi nyebataken nami kalian asal sekolahipun. Kita wiwiti saking anak kula Citra. Monggo Mbak Citra. Derek nepangaken nami kula Berliana Citra Swanda saking SD Negeri Mrosot. Badhe ngaturaken laras Durma Damar Murup laras Pelok Patet 6. Jumuduling Surya Saka ing banaran ing wulan Februari Surya kawan welas siji songo 16 sesilih Aerfa Rudin Nyimai Munah Ibunipun sayekti. Matur nuwun Mbak Citra ingkang sampun nyekaraken tembang kanthi sae. Salajengipun anak kula Mbak Naifa monggo pitepangan rumiyin kanthi nyebataken nami kalian asal sekolahipun. Derek nepangaken nami kula Naifa Azalia Yosara saking SD Setunggal Sungapan badhe ngaturaken sekar mocopat Durma Damar Murup laras Pelok Patet 6. Rama Lurah Naib ing Pakualaman Engi Yai Idris kang dadi tulodo betong ilmu agama Islam ingkang nyata suci nampi nugraha sih wilasaning Gusti. Matur nuwun Mbak Naifa ingkang sampun nyekaraken sekar Durma Damar Murup laras Pelok Patet 6 kanthi sae. Salajengipun anak kula Aska
Monggo Mas Aska pitepangan rumiyin kanthi nyebataken nami kalian asal sekolahipun. Derek nepangaken nami kula Muhammad Aska Gibran, kula saking SD Muhammadiyah Setunggal Wonopeti. Badhe nyekaraken Durma Damar Murup Laras Belok Patet 6. Ingkang dadi syarat tata laku nira masyahadat kalih lajeng salat lima ing wangi tuwin rina datan kenging lerwa lali mure sampurna kanthi ikhlas ing ati Matur nuwun Mas Aska, sae sanget nggih niki. Salajengipun badhe dipun sekaraken sekar macapat dening anak kula Mbak Tafa. Monggo Mbak Tafa saged pitepangan rumiyin kanthi nyebataken nami kalian asal sekolahipun. Derek nepangaken nami kula Nadira Tafanya Putri saking SD Negeri Setunggal Pandowan. Badhe nyekaraken Durma Damar Murup Laras Pelok Padet 6. Kaping 3 cekak dahan kelawan netra kang lawas sasi aran wulan poso papate weweh dana lamun sira handar beni pungkase lima ing Mekah tindak kaji. Matur nuwun Mbak Tafa. Sae sanget Mbak Tafa ingkang salajengipun badhe dipun sekaraken tembang Durma Damar Murup Laras Pelok Padet 6 kalian ibu kula lan panjenengan sedaya inggih punika Ibu Pengawas SD saking Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Kulon Progo khususipun Kapanewon Galur dumateng Ibu Munfaatun MPD kula sumanggaaken. Sumangga katur Ibu. Inggih, matur nuwun. Nyun sewu Bapak Ibu kepareng nyekaraken Sekar Durma Damar Murup Laras Pelok Padet 6. pitutur kang den astuti ningki raja
lamun sira angugemi lagu utama tentrem caket mring Gusti. Cekap matur nuwun. Nggih, matur nuwun nyuwun keplokipun Bapak Ibu para lawuh sutresna budaya. Nggih. Matur nuwun anak-anak kula kalian Ibu Munfaatun MPD minangka pengawas SD. Khususipun wonten Kapanewon Galur menika. Ingkang saklajengipun tembang Mojopat Durma Damar Murup Laras Pelok Pathet 6 menika badhe dipun wedharaken dening panjenenganipun Bapak Agung Prajoko. Monggo Bapak kula sumanggaaken. Nggih, matur nuwun. Sambet menapa ingkang kalian para lari pun sekaraken wonten ing Durma Damar Murup Laras Pelok Pathet 6. Wau wonten gangsal tembang ingkang kawiwitan saking anak kula Citra lan kapungkasan panjenenganipun Ibu Munfaatun. Estunipun tembang sawau nggih sekedhik dados panginget mliginipun warga Galur khususipun ing tlatah Kalurahan Banaran. Duk nalika surya kawan welas Februari warsa 1916 ing Banaran Galur sampun mijil putra kakung saking Nyai Maimunah. Pinaringan pusaka asma inggih menika Abdul Razak. Dene ramanipun minangka lurah ing Pakualaman. Eyangipun ingkang asma inggih menika Kiai Idris. Sasampunipun ngancik diwasa, piyambake tansah babar ngelmu agami. Rukun Islam ingkang kedah dipun lampahi pinangka paugraning gesang ing alam donya menika. Kaping pisan inggih maos syahadat kalihipun nindakaken salat. Dini poso dawah angka 3 sekawan zakat. Dini ingkang kaping gangsal nindakaken kaji lamun kuwawi. Menawi sedaya wau katindakaken kanthi ikhlas sing manah tentu bakal nampi nugrahaning Gusti. Anggenipun mulang wuruk kiroyak ingkang saestu tanpa nggadhahi pamrih namung linandhesan tresna lan asih. Mila boten mokal sedaya sami sumuyut nderek dhateng sedaya ingkang dados piwucalipun ngantos piyambake tinuding minangka pangarsa ing Persyarikatan Muhammadiyah. Rehne piyambake mijil saking tlatah Banaran. Mila kirojak boten sanes inggih panjenenganipun Bapak A.R. Fahrudin patut sinebat minangka surya saking Banaran. Wasipun jejering kawula ingkang sedaya
tindak tandukipun minangka dados dedamar utawi dados pepadanging jagat. Sagung tresna budaya mbok pilih mekaten babaring Sekar Durma Damar Murup laras pelok pathet 6. Matur nuwun. Matur nuwun Bapak Agung Prajogo ingkang sampun kersa medharaken tembang Durma Damar Murup laras pelok pathet 6. Ingkang saklajengipun tembang angka 3 inggih punika Durma Wantah laras pelok pathet barang ingkang badhe dipun selirani dening anak-anak kula Gosan, Anindita, Bangun, Deswa kalian ibu kula Ibu Seminah SPD. Ananging saderengipun saged pitepangan rumiyin supados sami tepang dhateng anak-anak kula menika. Monggo kawiwitan saking Mas Gosan saged pitepangan rumiyin. Derek nepangaken nami kula Farid Arkan Gusan. Kula saking SD kalih Pandowan badhe ngaturaken tembang Durma Wantah laras pelok pathet barang. Sun siswa SD Enggalor pawiatan pranatan datan lali mitu sang twijo nguting ilmu prayoga trampil samu barang kalir nut ing warah tansah tumindak becik. Matur nuwun Mas Gosan ingkang sampun nyekaraken Sekar Durma Wantah laras pelok pathet barang kanthi sae. Saklajengipun anak kula Anindita. Monggo Mbak Anindita saged pitepangan rumiyin. Derek nepangaken nami kula Anindita Amelia Putri saking SD Muhammadiyah Setunggal Wonopeti. Badhe ngaturaken Sekar Mocopat Durma Wantah laras pelok pathet barang. Guyub rukun nalika ing pasrawungan kurmat uga ngajeni mring titah sasama langkung sepuh utama kebak rasa welas asih nuwuhke tresna dadi sedulur yakti. Matur nuwun Mbak Anindita ingkang sampun nyekaraken Sekar Mocopat kanthi sae. Saklajengipun anak kula
Mas Bangun, monggo Mas Bangun saged pitepangan rumiyin kanthi nyebataken nami kalian asal sekolahipun. Dipun nepakaken nami kula Bangun Surya Baskara. Kula saking SD 3 Brosot. Badhe ngaturaken sekar maca pat durma wantah laras pelok padet barang. Bocah mituhu marang ibu lan rama tansah bisa ngabekti pring laku utama lampah jujur walaka anjaka resi ing putih dah tandur jana piweleng den lampahi. Saiki Bu. Matur nuwun Mas Bangun ingkang sampun nyekaraken sekar maca pat kanthi sae. Salajengipun anak kula Mas Deswa, monggo Mas Deswa saged nepangaken rumiyin kanthi nyebataken nami kalian asal sekolahipun. Ndara nempangaken nami kula Deswa Prayoga Utama kula saking SD Negeri Nomporjo. Badhe ngaturaken sekar maca pat durma wantah laras pelok patet barang. Mugya sami anjangkah panjangka nira kanthi budaya yakti tansah tuhu setya bekti ing sesang geman linandes luhuring budi mangga ing bekja temah wibawa mukti. Sae sanget Mas Deswa. Ingkang salajengipun inggih punika Ibu Pengageng nggih niki nggih. Ibu Pengageng niki biatosipun nyebate Ibu Pengageng niki Ibu Seminah minangka guru saking SD Negeri Brosot. Monggo Ibu Pengageng kula sumanggaaken Ibu. Nggih, matur nuwun. Urip iku urip dadi laku nira timen manggih ing mukti kebak bekja mulya tumindak kang prasaja bagus ati angrenggani eling waspada
cekah Gusti katampi. Sampun cekah, Bu. Matur nuwun Ibu. Sae sanget swantenipun nggih. Kantenan Ibu Pengageng niki nggih swantenipun nggih ageng sae sanget dimirengaken niku tenati nyes ngoten nggih. Nyuwun keplokipun Bapak Ibu para rawuh para lenggah awit pasugatan ingkang sampun dipun tampilaken dening anak-anak kula saking SD Kapanewon Galur ugi matur nuwun Ibu Seminah ingkang sampun paring panglipur dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun tembang punika badhe dipun wedharaken kalian panjenenganipun Bapak Agung Prajoko. Monggo Bapak Agung. Ih. Kepareng matur malih. Wonten tembang Durmawantah laras pelok patet bareng sawau ingkang sampun dipun sekaraken dening anak-anak kula dalah Ibu Pangageng. Estunipun namung jumurung dhateng anak-anak kula sedaya. Anggenya nedeng-nedengipun pados ngelmi wonten bangku pawiyatan. Mila isen-isening tembang sawau minangka jejering siswa SD kedah tansah netepi sedaya pranatan sae menika ingkang lumampah wonten ing bangku pasinaon kulawarga menapa dene wonten ing madyaning masyarakat. Tansah mituhu mring guru lan bapak ibu. Pinter salebeting pasrawungan tambah bisa mujudake guyub lan rukun. Tumindak becik lan jujur kang minangka dados landhesanipun. Anggenya ngudi ngelmu lan kaprigelan kedah kanthi temen lan tekun murih bisa kanggo sanguning gesang. Yen sedaya sawo kaudi kanthi niat ingkang saestu kandel wonten saklebeting manah saengga samangke sapa wong kang tansah teteken tekun kang bakale katekanan satemah saged mujudaken urip ingkang urup. Mbok bilih mekaten babaring tembang Durmawantah laras pelok padet barang sawau. Matur nuwun. Lan menika wau saestu saking warni 3 tembang laras lindru padet manyura lajeng laras pelok padet barang so laras pelok padet 6 sedaya cakepan karipta dening panjenenganipun Ibu Rosmiati. Mekaten matur nuwun, Pak. Matur nuwun Bapak Agung Prajoko ingkang sampun medharaken tembang Mocopat Durma Damar Murup Laras Lendro Padet Manyura Durma Damar Murup Laras Pelok Padet 6 kalian Durmawantah Laras
pelok padet barang. Mugi-mugi saged nambah seserpan kula lan panjenengan sedaya anggenipun sinau babagan macapat. Mekaten para rawuh pasugatan macapat wonten ing siang menika. Kula suwun keplokipun Bapak Ibu para rawuh sutresna budaya awit pasugatan wonten ing siang menika. Kula aturaken agunging panuwun dumateng tim saking paguyuban macapat kinanthi laras Kapanewon Galur ingkang dipun fasilitatori dening Ibu Rosmiati SPD saking SD Negeri 2 Pandoan. Matur nuwun sampun paring panglipur dhateng kula lan para lenggah para rawuh ing siang menika. Para rawuh, para lenggah sutresna budaya. Salajengipun inggih menika sarasehan. Mbok bilih wonten saking para lenggah ingkang badhe paring panglipur nembang macapat kula sumanggaaken. Nggih Pak Agung, mbok bilih wonten kinten-kinten sinten iki Pak Agung ingkang badhe nyekar macapat. Nah, wau sampun 3 ingkang disekaraken dening paguyuban macapat kinanthi laras. Niki matur nuwun nggih menika ingkang sampun kepareng marak mangarsi panjenenganipun Ibu Negara nggih. Oh nggih, Ibu Negara nggih Bapak nggih. Menawi sawau pangageng menika Ibu Negara. Oh nggih. Panjenenganipun Ibu Sumiati ingkang samangke mbok bilih badhe nyekar nang kula nggih dereng mangertos menapa ingkang badhe pun sekaraken jalaran menika inggih pangripta ingkang saestu wah wicaksana wegik. Monggo Bu Sumiati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika kawula badhe nepangaken nami kula Sumiati SPD MPD, Kepala Sekolah dari SD Negeri Telayu. Kala wingi kula pun dawuhi menika nyobi nyekaraken sekar macapat. Lah menika kala wau sampun wonten Durma Dharma Murup Durma Wantah, lah menika kula nyoba badhe nyekaraken sekar dandang gula laras pelok padet 6. Kanthi wilu jeng dwija ing mriki tansah paring pitutur kang endah watak sae sejatine lelabuhane iku hamung dwija ingkang ndarbeni dadosna tiyang keikhlasan ing yekti sawegung paring pamulangan cetha sedaya ngelmi ingkang piguna yekti akhirat lawan dunya ham
mongkon yo mring pangageng yakti wonten tlatah kundha kabudayan ing gelar maca patane lan pentas seni iku tinedahno margi kang yekti margi ning tiang kathah ingkang bagya tuhu sedaya pikantuk nikmat sanes margi awon lan angrugeni mekaten wasing donga. Nyuwun keplokipun Bapak Ibu para rawuh para lenggah. Matur nuwun Ibu Sumiati MPD ingkang sampun paring panglipur. Salajengipun niki Bu Sumiati menika kepala sekolah SD Negeri Trayu Kapanewon Galur. Nggih matur nuwun Pak Agung, salajengipun niki badhe dipun wedhar kalian Bapak Agung nggih Bapak Agung. Nggih leres, monggo Bapak Agung kula sumanggaaken. Nggih matur nuwun. Menika wau saestu Sekar Dandang Gula. Dandang menika angen-angen pangajap pepenginan, mula didandang. Kinudang kinedhong nek tumraping lare. Dene gula menika mestinipun manis. Dados sakwau anggenipun nyekar panjenenganipun Ibu Sumiati SPD MPD. Isen-isen ing tembang menika menawi kula saged ringkes ingkang sepisan ngaturaken pambagya harja kawilujengan dumateng para rawuh mliginipun dumateng Bapak Ibu guru ingkang tansah ngesokaken sedaya ngelmunipun dhateng para lare kanthi linandhesan raos tresna asil lan ikhlasing manah kanthi paringipun sedaya ngelmu menika dados pawitan tumrapipun para lare anggenya samangke netepi darmaning gesang murih piguna sae wonten ing alam rame menika tuwin wonten ing ngalam akhirat utawi ngalam kelanggengan samangke cunduk kalian menapa ingkang dados kekudanganipun tiyang sepuh ing salajengipun panjenenganipun Ibu Sumiati ugi ngaturaken genging panuwun dumateng pangarsa Pundha Kabudayan Kabupaten Kulon Progo ingkang sampun kepareng gelar macapat lan pentas seni ing dinten menika kapungkasan asung donga panyuwun ingkang mbok bilih sawau kapethik saking peranganipun serat Al-Fatihah inggih menika wiwit ihdinas siratal mustaqim ngantos sak paripurnanipun. Mbok bilih mekaten isen-isening tembang ingkang sampun kasekaraken saking banipun Ibu Sumiati SPD MPD. Wonten kirangipun nggih kula mbatang nyuwun pangapunten nggih Bu Sumiati nggih krana tesih cubluking kawontenan nggih. Matur nuwun Mbak, monggo kalajengaken.
kados wekdal ingkang sampun dipun parengaken dumateng kula. Boten kathah anggen kula badhe matur. Namung kula saestu saged caos pambombong dumateng para lare ingkang wonten ing titi wanci menika sampun netepi dawuh saking Kundha Kabudayan Kabupaten Kulon Progo. Kanyata sak sampunipun gladi makaping-kaping ingkang kala wingi dereng mangertos titi laras cakepan lan langkung-langkung perkawis ngolah swara ingkang saestu tasih polos sak temah wonten ing siang sonten menika saged ngatingalaken greget anggenipun nyekar. Ananging Bapak Ibu ingkang sanget prihatosaken nalika gladi para lare mrangguli cakepan wonten tembung ingkang ginakaken edo eto edo to gitu do to menika dereng saged mbedakaken ing mbok bilih mboten namung lare kemawon nanging ugi mbokipun para lare. Nyuwun pangapunten. Dados monggo saged pun gladi malih sesarengan. Monggo Bapak Ibu guru langkung-langkung para tiyang sepuh ingkang sakmenika rawuh wonten ing papan menika sakmangke saged sareng-sareng budidaya anggenipun gegulang ngelmu Jawi. Dados kula lan panjenengan sinebat mulihaken dhateng ilat Jawi. Monggo sareng-sareng pun wiwiti wonten saben dintenipun ginakaken basa Jawi. Gayut kalian macapat menika monggo Bapak Ibu guru sami dipun grengsengaken malih boten namung menawi badhe pentas utawi lomba kemawon. Menika dados pangajapipun saking Kundha Kabudayan Kabupaten Kulon Progo. Menawi buku paket wonten materinipun macapat sumangga ampun dipun lumpati. Menika ingkang dados prihatin nggih dumateng para Bapak Ibu guru. Kados pundi caranipun mbok bilih saged nyemak saking media sosial utawi YouTube nggih saged nggih, TikTok nggih sampun kathah ingkang caos piwulang babagan macapat. Menawi kirang marem sakmangke saged ngeploki kula. Nanging kula tumuli jawil Pak Agung, Bu Arum, Bu Semi lan mengke saged Bu Munfaatun pinangka kagem andel-andelipun dados ngaturi Bu pengawas. Nggih, nggih Bu nggih. Mbak bilih menika Mbak Rifika ingkang saged kula aturaken kathah lepat nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Matur nuwun Ibu Rusmiati SPD minangka fasilitator giaran macapat wonten ing warsa 2000 selangkung ing Kapanewon Galur punika. Nggih, kita lajengaken para sutresna budaya. Sak sampunipun menika badhe dipun sekaraken panembromo panutup.
Tembang ingkang badhe dipun sekaraken wonten ing panembrama menika inggih menika Sekar Ketawang Cakrawala Laras Slendro Pathet Sanga. Monggo pangrawit kula sumanggaaken. Para pamirsa, para rawuh, para lenggah ingkang satuhu kinabekten, cekap semanten atur pasugatan saking paguyuban Mojopat kinanti laras Kapanewon Galur. Mugi-mugi andadosna panglipur kalian nambah seserepan dateng kula lan panjenengan sedaya. Pangajap kula wonten sak pengkering giaran Mojopat menika tansaya ngrembaka sutresna budaya wonten ing kukuban Kapanewon Galur menika. Sakpurnaning giaran Mojopat menika para sutresna budaya kasuwun boten bibar rumiyin amargi tasih kalajengaken adicara lan pasugatan sanesipun. Kadah lepatipun kula nyuwun agunging pangapunten rahayu ingkang sami pinanggih. Matur nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wendy Lestari SE, jabatan Kepala Jabatan Sosial Kapanewon Galur. Di sini kami sebagai pemangku kegiatan Mocopat di wilayah Kapanewon Galur yang dilaksanakan pada hari ini di Kalurahan Nomporjo. Kegiatan ini bekerjasama dengan K3S di wilayah Kapanewon Galur. Harapannya kegiatan ini nanti dapat memberikan ruang bagi anak-anak, terutama untuk mengekspresikan kebudayaan di wilayah Kapanewon Galur, terutama budaya Mocopat. Kemudian kami juga mengucapkan banyak terima kasih kepada K3S yang telah melaksanakan kegiatan pada hari ini, dan kepada UMKM juga yang turut serta dalam kegiatan hari ini agar untuk meningkatkan perekonomian di wilayah Kapanewon Galur. Kami dari Kapanewon Galur pada kesempatan siang hari ini mengucapkan selamat memperingati 13 tahun Undang-Undang Keistimewaan DIY. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bardi Purnomo SPD. Alamat saya di Dusun Wonometi, Karangsewu. Jabatan saya sebagai Kepala Sekolah di SD Negeri Perembulan dan juga sebagai Ketua K3S di Kapanewon Galur. Pada kesempatan ini, kami Kapanewon Galur mengadakan kegiatan gelar budaya berupa pentas seni pada anak-anak dan juga Mocopat. Kegiatan ini diikuti oleh semua sekolah SD yang ada di Kapanewon Galur, berjumlah 27 sekolah. Dari 27 ini semua tampil dari jam 8 dan nanti sampai jam setengah 4. Alhamdulillah, mulai dari anak-anak, orang tua, guru antusias untuk mengikutinya, sehingga pada pelaksanaan sangat meriah dan sangat menyenangkan. Dengan harapan kegiatan hari ini, pentas seni non rekognisi maupun Mocopat ini bisa memberikan bekal kepada anak-anak, menjadi bekal untuk meningkatkan kreativitas maupun kebudayaan bisa dikembangkan lebih lanjut lagi, dengan harapan nanti ke depannya anak-anak ketika di SMP, SMA maupun di masyarakat bisa mengembangkan lebih baik lagi. Ini di SD sebagai dasar-dasarnya, dan nanti di tingkat lanjut akan lebih dikembangkan lagi. Saya kira itu, mudah-mudahan anak-anak kita bisa melanjutkan, bisa memenuhi harapan kita semua, bisa melanjutkan apa yang menjadi harapan kita semua sebagai orang tua, sebagai guru, bisa meningkatkan bakat, minat, dan kreativitasnya. Saya kira itu yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan acara ini dapat berjalan dari awal sampai selesai nanti dengan selamat, lancar, dan sukses. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Rusmiati pinangka pelaku seni gelar Mocopat Kapanewon Galur. Wonten ing mriki sanget matur nuwun kula aturaken dumateng Kunda Kabudayan awit sampun ngawontenaken gelar Mocopat wonten ing Kapanewon Galur menika saestu sanget saged nguri-uri budaya mliginipun kagem masyarakat sak kiwa tengenipun Kapanewon Galur. Sak mangkenipun gadah pangancas kesenian utawi Mocopat saged pun tresnani lare-lare menapa dene masyarakat umumipun. Mekaten saking kula Sugeng Hamirsani. Mbak Ria. Jualan apa ini, Mbak? Ini
jualan es teler sama es ini ada macam-macam, Mbak. Macam-macam es Iya. ya. Ini harganya terjangkau? Ya, kalau mulai dari 3.000 nanti ada es teh juga ada. Es Kalau teler. dalam acara ini sudah banyak yang beli? Alhamdulillah udah. Ya, udah laris ya? Ya. Udah lama Mbak jualan seperti ini? Udah lama. Oke, sudah lama. Terus untuk penjualan di mana saja? Kalau ada event, tapi kalau di rumah juga jualan. Ada event juga kalau di rumah ya? Iya. Oke, baik. Kalau kali ini hari ini ada diadakan acara gelar hormat pelajar SD ini, seperti apa Mbak tanggapannya? Ini yang disebarkan oleh Dinas Kebudayaan. Oh iya. Sangat membantu sekali. Oh iya. Sangat membantu sekali, Mbak. Ini soalnya nanti kan tambah masukan juga. Iya. Banyak yang Iya. ya daripada jualan di rumah. Iya, Mbak. Harapannya seperti apa Mbak? Kalau kegiatan semacam ini kan memberikan efek positif ya bagi Iya. para pedagang UMKM seperti ini. Iya. Ya, semoga tambah banyak kegiatannya. Iya, banyak kegiatan semacam ini. Iya. Oke, kemudian agar menggerakkan ekonomi. Iya, ekonomi warga. UMKM juga ya. Iya, Mbak. Oke, apakah ini bermanfaat bagi para pedagang terutama UMKM? Sangat bermanfaat, Mbak. Baik. Mendengar informasi kegiatan ini dari siapa Mbak? Dari story WA. Oke, sudah lama tahu ada kegiatan ini? Baru 2 hari yang lalu. Iya. Kenapa punya inisiatif jualan di sini Mbak? Ya itu mungkin rame gitu. Baik. Iya. Mbak, terima kasih atas waktunya Iya. ya.